Ceplok kesowi. Suminten. Suminten. Inggih kula suminten Den Mas. Oh, maju terus remote-mu. Lah panjenengan mboten maju ya kula sing maju to nggih. Kok nganceng lho. Napa nih sing ngajeng napa? Remote. Remote napa? Kula mboten beto remote. Ora nggowo. Mboten panjenengan ta ingkang beto? Hah? Mbak kula PJT. Apa? Iya. Panjenengan beto mboten? Aku nggowo. Ning ora saben wong iso mijet. Lah kula mbok tak mijet kula pengen mijet e. Iya, Sa. Pripun Den Mas? Kok dicekeli? Asing ten pundi? Ora sanggo guneman. Lah, Langsung pijet ngono. Kadia bersama karya. Panjenengan menika ndelokke napa to Den Mas? Kowe ndelok Gunung Klothok. Nek umami jagongan napa apa-apa anak nggih, raine napa wajahe basa Indonesiane sing dimatke, ora ngematke liyane. Aku kudu ngematke apa? Indomaret kundulmu nggih. Aja tenan. Sing empuk. Yo. Kula kurang empuk pripun to Den Mas? Mbok jajal, lah, mbok nyajal dicekel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Bakul iki nek sing tuku nyuwun apa wae ya wajib didoli waton awak dhewe iso ngedoli. Wondene ora awak dhewe adol pecel kok njaluke bakso iki ya ora pas. Ya. Awak dhewe dodol wesi kok njaluke pecel kuwi ya ora pas. Ngono ya Mak. Iya kudu sesuai. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iki uga dibantu wah la iki no. Ya bintang tamu sing lagi naik gendeng. Heeh. Nek naik daun semono ya ora kuat daune ya. Masih ana purba sasangka. Iya. Tambah yo lah. Ya, katuran jumeneng nok men ayo suka-suka parisuka. Mangun sukaning manah men saya gayeng ya. Saya iso gegojekan bebarengan karo para lenggah. Klintang-klintang omah andong ngabel klingklong.
matur sembah nuwun. Ya, Nggih. Apa ya mobilnya siapa ta? Oh, wong bakul tuwet-tuwet ta. bakul tuwet kae alarm mobil. Oh, Iya. nggih. Alarm mobil iki nek kena getaran swara sound system sing banter kadang kala sok murup dhewe. Oh, ning nek bojo kula nika mboten nih. Anggere kena getaran malah ramuni. Sapa? Bojoku ya. Ha bojomu du mobil kok. Oh, nggih benten Ha nggih. iya ning ya padha nek padha-padha tumpakane ning kudu mobil. Nggih. Nggih saged nggih. Iso piye maksude? Saged dipun getaraken. Oh iya. Ya sugeng dalu masih ana. Sugeng dalu Mbak Cange, Mbak Wah, jan. Limbu. Disehat-sehati kok saya pucet to sampeyan. Kok masaku iya ta ya? Ora kok tak sawangi ya sing semangat munggah panggung isih enom ki rasa ditetah. Wih, isih enom. Kula niku pun sepuh. Umurmu pira kok mengaku tuwa ki? Walah nembe 50 kalih. Ah, 52 ki lagi setengah umur. Nun? Ora apa-apa. Alhamdulillah seumurku 100 punjul. Nah, Nggih. malah ngrekoso wong kowe wis ora iso mlaku ming ngatang-ngatang tok. Ah malah kaya bayi neh to. Ah sing arep ngemiki sapa nek bayi kok Kalah rasa dimi kok diulag-ulig. diulah-ulik ora. Ya, karo disambi maca nawala masih ana menika kathah sanget nawala sing dawah wonten ing mriki. Iya. Assalamualaikum yang terhormat Bapak Dalang saking homestay Tunggak Jati Kadipolo Berbah. Nyuwun gending dadi-ati Mbak Tatin dibawani nggih. Gending menika kangge masyarakat Klodangan lan sekitaripun khususipun kagem Mas Yanda sekeluarga semoga sukses selalu. Amin. Dadi-ati akeh tenan awala bengi iki jan. Anjir. Ya kowe sabar sik ora. Nggih klareng ewangi ya. Aduh malah katut kesuwek iki lho. Nun. Ora kok ming sithik engko iso Anjir. diling. Ya. Areng ewangi riko. Arep main ngopo? Bukai. Wis tak bukaane dhewe wae aku Anjing. sih mampu kok. Ndak malah kewirangan. Katur Pak Dalang nyuwun lagu Lungiting Asmara saking Bapak Suparjo Tampungan Sendang Tirta. Sendang Tirta. Ya. Kagem masih ana. Ya. Napa ta? Iki ana tulisanmu ya aku ki wonge terbuka kok. Nek nggo aku tak gawa, nek nggo kowe ya ya diwaca. Kok ora ana lime. Wis wis diwaca sik. Kagem Masyono saking Sate Kronyos Mbah Pur. Alamat Jalan Berbah Meguwo Tegal Kopen. Sedia sate priyayi. Waduh sate priyayi kok ngopo? Sate rodo kere. Sate kere banget. Iki letuku ya warna-warna iki. Nyuwun gending manut. Apik iki. Mugi-mugi Masyono Pak Dalang Sena Nugroho lan warga laras tansah pinaringan sehat selamat. Amin. Amin. Nggih. Ayo dia kowe dibuka. Ayo ndak terani tak jukuk. Ana ta? Wonten Mas. Ah iya. Duh, gek bathimu ki pira pur? Mbok wis mamene ki rasa. Kok ya mah gek buka jam 09.00 tutup kok ya tegel-tegele ngene 100. Sik lho, kowe ora ngawur lho. Napa ta? Kok muni gek tegel-tegel Pur, iki sing kagungan hajat ki ya Pak Pur lho. Ah ning niki Pak Pur Kronyos. Oh. Nggih Pak Pur sate kere. Rada kere. Apa iki dagelan nampuh kok saben bengi payu kok panganane sate kere. Nun, Oh ya ngepaske untu nding ya. mboten Mas. Ora, Kula niku rak seneng nggon gaji-gajian to Mas. Oh. Nggon empuk-empuk sandung lamur. Heeh. Kene ana sandung lamur ora? Endi? Sedang kok terus tok goleki kuwi. Mbok menawa Nggih. onten nggih Mas. Menika ugi Mas Pur. wonten nyuwun fragmen. Wah, iki mesti pesan fragmen meneh. Sumentene edan katujakaken dumateng Bapak Pak Pepunden Widayat kaliyan Ibu Marsidah mugi pinaringan sehat waras sembah nuwun cukup Mbak Limbuk potong rambut Uun Jalan Wonosari kilometer 10 depan Kitvan rambutmu rezekiku. Aduh. Mongko gonku sarang-arang ya. Arep potong kepiye? Pripun framen? Adi engko sik. Oh, gitar aku nek
Rasa kuwatir engko tak tuas nyedak. saking pandemen YouTube. Oh iya, iki ngaturake apa iki? Wah, jan nyosenyo aku ora doyan nek rokok kok ngene iki putih kok ngene nyo. Sareke. Waduh. Lah, Iki jane ya ning kono ning kene wae. lha Cik, kula nek dhuwit wis ora permono kok. Wah, iku sing gelem lho. Tembang liwung nggih nembang Mbak Tatin. Soale remen badane nglenuh. Waduh. Saking Mbah Atmo Mulyono Tlagawana Mbrebah, saking keluarga Mbah Kaum Jumadiono Klodangan, mugi-mugi nang jabang bayi dadosa lari ingkang solekah. Amin amin ya rabbal alamin. Wah Mbah Mulyono karo Mbah Jumadiono iki wong tua-tua kok ya seneng mlenuh lho ya. Ya wis ora apa-apa. Sing ketok nggih. Matur suwun. Mbak Mas Reno Chandra Sangaji SIP Condong Catur. Oh iya. Condong Catur tepuk Kyai Condong Catur padha rawuh mrene. Lah iya, nyuwun apa iki? Ora ana panyuwunan ning ana duwite. Ya, alhamdulillah. Senenge ra jamak-jamano karyawan ayam goreng Suharti. Gedhong Kuning. Ya. Menawi dipun parengaken caping gunung dipun jenglengaken pareng mboten napa-napa. Apa-apa pareng kok. Leantik pareng. Salam kompak janjian PKS. Nggih, pinaring kasih salam hormat kagem Bapak Haji Sahlan, Bapak Haji Sulistyo, Bapak Haji Triyono, segenap karyawan semoga rumah makan makin laris dan barokah. Heeh. Iki kok ora wayangan ya Nino? Ya. Namung kok ya. Pamundutan Bapak Yanto Condong Catur ya diwaca akeh tenan iki wah nyenengake tenan wis ora do noleh-noleh sindene menawa mboten pun mengke mawon rak tengeng dhewe mengke Limbuk Cange kula Pak Yanto ingkang lenggah wonten ing dusun Sanggrahan Condong Catur Depok nyuwun gending podang kuning gubuk asmara ya monggo diaturake mak wis ya alon-alon diwiwiti ya nak ya Pak, wonten tamu. Apa? Sing putih nggih dalange. Oh, nggih. Oh, nggih. Piye? Kita kan temen. Kita acaranya dum-dum dulu. Dum-dum. Rasane bintang tamu kok dum-dum. Oh iya. Aku iki niki kula Mas. Kok sik tak wacane sik ana layange ora? Mboten wonten tulisane. Kok pokoke intine oh iki apa? Oh ten riku to. Tak wacane. Nggih, matur suwun. Kagem Pak Seno menika rokok kalih slop menika kagem panjenengan kula lantarke masih ana. Kene, hei. Pripun Mas? Menika rokok kalih slop menika kagem Mas Seno kula lantarke masih ana. Lho. Matur suwun aku tok ngonoke meh entuk tambahan. Diwaca ora kok meh dicekeli. Kaya oh, klentu rokok sing Pak Seno kabeh ngaturaken Pak Sehono. Oh. Bala Seno. Oh iya. Panggih Cahya Jati. Nggih. Nggih, Simo. Wah, iki Pak Simo iki anu juragane ban. Heeh, Pak Simoban, Pak Mijun Bengkel, Mijun, Siyanto, Sigit, Prambanan, nyuwun kabur. Kenrengen Mas soalnya. Sesideman. Apa? Kenrengen. Kenrengen ya dinaik kricik. Ya serapa alhamdulillah. Matur suwun, Dik. Ya, matur sembah nuwun. Diaturake masih ana mbaka setunggal. Maniki nyuwun sesideman mangke. Nggih, mungkin nyuwun sesideman ya. Sing iki mau ana pamundutan sing gene sifatmu ya elek. Kok elek pripun? Saiki aku tak takon, sing tembang sidemanku sapa? Tok ayahi dhewe lho. Lah nggih Mbak niku mengke kula nehke. Kok mengke kula nehke, saiki tok keke kuwi jenenge wong terbuka. Nek tok sak ya sesideman lakonana dhewe. Balasena banjir. Mangke Mas ana sithik-sithik disukani oh ya. Ya, turun. Endi delok kok ini? Layange go rene. Ayo kabeh kok rene kuwi. Ora ana tulisane masih ana sithik-sithik diwenehi kok. Lho. Ora ana iki menika. Kaya tukang gawe kijing sithik-sithik. Menika kagem Bu Waranggana.
Sehono sampun rokok. Lho, kuwi kandhane ngeyel lho. Anjir. Nyo. Ki sapa ki mau? Ayo ki mau sing tok. Opah kono to. Nggih. Mbak nyuwun lagu pesinden iki Mas. Ah iya, sapa sing tok arep tok? Sesideman ki biasane Oh, tatin nggih. Walah. Kabeh tatin nek kancane ora komanan. Nun, Iki wis tatin kabeh kok. nggih to? Heeh, liyane. Ya ora ngono to, Tin. Sawa. Ini ada rebutan aku lho. Wah, Mbak Elisa. Ya, wis engko badhe ditembangke Elisa. Nah, nggih. Ya, saiki sing nyuwun samping Gunung Sena diaturake. Ya, matur sembah nuwun. Monggo. Saka Mbak sapa iki jenenge? Mbak Tiwi. Ya, menawi dipun parangaken samping gunung dipun jenggelengaken saking Nyonya Suharti Mas Bambang K. Ya, dari karyawan Nyonya Suharti. Ya. Mbok menawa mengko terus Nyonya Suharti wayangan meneh. Oh, nggih, nggih. Biasane neng lor ngendi kan Joinangun kae kok wis sawetara iki kok ora wayangan iki kok. Jane becang dalu ning jenengan mboten saged sasarengan to? Sing kandha sapa? Mboten. Oh, nggih dereng wayangan nggih. Sesuk bengi aku prei sewengi lho iki. Lah nggih. Ora macem-macem lho. Dingge prei mawon ben iso istirahat. Ben tenagane pulih. Lambene dagelan mencla-mencle. Anjir kok. Ya, ayo wi. Wah, Neno. Monggo diurutke. Ya. lenggah mawon to? Lenggah wae jenglengi den kanggo sesideman. Ora jumeneng. Ya, monggo. Awang saka kene. Saben bengi Aku lirik Diko. Ndak lupa tak. Ayo nek ora manut wayangku ndak ora pas. Lance. Ayo. Yen memajang, Yen madang, yuk. yen memajang kok yen madang. Anje pun pajang wonten meja langsung madang. Ya. Apa cakludian nggih? yen memajang mong karajana Dadak nganggo ungkak-ungkuk aku. Lah apa? Ya terus. Kembang kembang wae weton gunung Kelimpe Mas. lapas to. Kelimpe. Ha iya. Wong limpe iki luwih penak. Nggih. Ini ya iso jantungan. Ora apa-apa. Kaget kok. Adi limpe. Pacitan. Riki mawon Mas. Kowe ya sah. nggih Pacitan. Pacitan Sarwi
Pasti enak banget. Enak ini iso pas. Ayo mobilmu kae lho. Wes ya wes sabar. Ya terus e. Waduh, iso bablas aku. Panas udan. Panas udan aling-aling. Monggo. Panas udan aling-aling. Ayo siap. Sowa capek gulung ya nadyan wadon monggo nadyan wadon sarata mane monggo minumane banyu bane yo dibablaske sisan monggo Jogeti Mbah Seana nggih dek jaman yo dek jaman
Matur suwun, pamundutan piyai loro iki mau Mbah. Nggih. Saka Nyonya Suharti karo saka panjenengane Bapak. Oh iki sing Nyonya Suharti, mencaping gunung kan. Caping gunung, nggih. Oh loro kabeh. Ya. Panjen jerone isine amplope mau ana layange loro, ngono ya Mak. Iya. Ya diteruske nok gandeng kisih sak tumpuk pamundutan mula ya kudu rata. Ya. Boko siji watone engko lancar kabeh ya Mak. Iya. Saiki ana sing nyuwun ngersake sesideman mau, Mbak Elisa mau. Ya. Ayo Sa. Sa. Sesideman. Ya. Ayo ngadeg Pondok. Ayo. Cetok ngadeg kok ya ora. Ya Sa. Ije Mbah Siono. Ya anake sapa? Ya anake papa mbokku kok ya. Oh ya syukur. Ya masa ya anak wedhus. Cilik ning antis. Anti siapa? Pro. Sero ya wis kudu Iya. sero ben kabeh saged midhangetaken kanthi sekeca. Apa? Supados sedaya pawon saged Supados sedaya cetha. sedaya mawon saged midhangetaken kanthi sekeca. Anjir. Gitu ya. Kowe nek musuh Elisa wis kowe upama dijak dadi pasangan biyen tau dinganu lho, wis diancam karo Elisa lho. Piye Mas? Pak, gimana kalau saya pasangan sama Pak Siono? Aduh, ojo ndak dawa umure aku. Ndak cepet umure ya, omonganmu tatot-tatot kae engko saya emosi malah. Nggih mboten. Ha iya. Mboten emosi to, Mbak? Wis waton dawa ngono mbuh umur mbuh apa sarepe. Dawa awake dawa. Nggih. Semakin cantik. Matur sembah nuwun. Anu kok rong payu-payu. Angge niku nggih, kula nggih boten sabar. ngertos. Sabar. Kedah sabar. Jodoh ki sapa sing ngerti ora ngerti kejawa Gusti. Bener nggih leres sange. Sapa ngerti kowe dijodohke aku? Weh. Oh. Lho, sapa ngerti? Lah, ya ora usah sewot, Mas. Aku bedhek gemang kok. Kok kowe ra mungkin? Mungkin ra gelem. Mungkin ra gelem lah. Ya, monggo diaturake. Derek Mang Ayu Bagyo nggih niki Tasakuran. nggih tasakuran ngene sinten Mas Yanda, Mas Yanda Mas kalih Yanda. Ibu Rika nggih. Mas Yanda karo Mbak Rika. Mbak Rika niku Ya. kagungan putra niku Yang dangu sing kedua. ngantu-antu niku putra kaping kalih nggih. Kalih Kaping kedua. kalih. Kaping kalih. Nggih, duhadah sinten mau? Duha Basalamah. Basalamah. Duha Basalamah. Nggih, mugi-mugi saged dados putra ingkang saged Ket napa niku? niku napa? Napa? Menghormati basa Jawane? Nggih saged. Kowe iki kudu iso nuntun senakku. Tak tuntune nek Elisa ki enteng kok. Enteng tenan aku. Kudu iso apa kowe mau tok kudu. Menghormati napa, Mbah? Ya anu ngajeni karo wong tuwa. Nggih ngajeni marang ketiang sepuhipun Sepuh. saged migunani tumrap Migunani. negara bangsa lan negara. Negara. Nggih. Iya. Ya Jadi- ya dhewe-dhewe kok. Ngaturaken tembang sesideman. Karepe Elisa ki rak saged mikul dhuwur mendem jero karo wong ta. Heeh kuwi. Ah, kowe iki sing ora tanggap. Mikul dowu, mikul mendem dhuwur jero ya jero. Mikul terus pendemen sing jero ngarepmu kuwi. Pedem Angko ora do disetriming. Kowe kok ya. Oh aku to. Ya pendemen sak dodo wae. Dadi bunek sik ngisor. sing isor. Elisa, saya cantik. Ya cantik no. Kok dicincang-cincangke ngopo ta? Iki ya munggah dhewe, Oh, Pak. ya pancen otomatis kok. Nek wong dhuwur ngono. Heeh, ya. Mbak Siono we munggah dhewe kuwi meneng-meneng. Heh? Apa sing monggon ya munggah, Mbak? Ning aku cah kejem, Mas. Munggah selentik. Lho. Oh, diselentik. Ayo ben dolan. Oh, diselentik. Ora ana disuntik kok dolan. Nek diselentik ya ora gelem, Mbak. Kang Rusul aku nyambut gawe kok. Iya dibawani. Nggih. Bawani.
wiwitane anderek sang beke kula gumun lho ya Limbuk. Pripun? gumen Lah nek apa? nyuara biasa ki kakak. Ini bahasan nembang Jawa kok ya apik. Ah, kuwi kelebihane alisan ning kono kuwi. Iku dipelajari tenanan ya tembange. Nek tembang dhek mempelajari tenanan, logate barang digoleki. Logatipun. Ya syukur. Artikulasi, intonasi. Syukur sesuk iso ada iso halus kabeh. Halo sedaya napa maksude? Le ngendikan. Ngendikan omong-omongnya sing halus. Sing halus Jawa. Napa niki kurang halus? Kula pun ngangge basa krama napa kurang halus? Modar ora. Wis bener nganggo basa krama ning karo geget. Geget lati. Heeh, Het yo ora iso ngomong. Dadi kaya mrengkel atine kae lho kowe. Maksude geget iki kowe omong ki cetes-cetes. Apa kocok kepedhe lho bojo kuwi geget. Wis Kaya gek ra iso kaya ngono kudu. Iya. Dak pripun? Ya sing halus. Halus, manis. Iya ya lambene tak piyake ya. Lah ra iso. Aku ki jane wis ngerti kelemane iki lho. Iya. Kakak, nek dipites sithik ya. Kowe kudu dipetes ngene, jajal. Kula. Kula. Halus lah. Halus lah. Nggih. Aku ki teori dong ya. Bener. Heeh. Coba ngomong apa meneh, Pak? Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Ning kok kaya basa sih. Apa kaya apa? Kaya basa iwak kae lho. Kayak manusa kok tok padake iwak bos. Ning apik tenan iki dadi halus suarane. So ajan yo. Nggih. Ning Kencang. dekep. Ngaten iki terus nggih. Ya aja lah. Sakake wis isane ngono kok. Yo. Anderek sang beke Priya bagus kang olah budaya sawan menyang kutha gedhe Bendara Bandara terus kayung-yung eno selendang kuning kang sangking wukir swara kurang permono. swara kurang pramana ning wasis Hangung marang bendara. Hangung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidemah luweh becik
sidemanipun sampun Mbah. Iya. Kowe malah nemokke cara Elisa iso halus lho. Ini dadak yasa capitan cangkem kuwi. Esuk goleke sing nggo nyampiti kumbahan kae. Ayo ora cukup kok ya. Oh iya. Goleke rada amba. Aku wis nganti kentekan ngakal ngajari. Iki mau malah iso. Heeh, tok kon ngene. Coba nek kowe sing tak ngene coba. Untune entek, Mas. Ora apa-apa jajal kok ya. Ayo nuwun. Supaya genep piye diganti untu ondo apa piye? Sing renyep untuk graji. Sing renyep kok untuk graji. Lambe. Iya. Ji. Mbak Elisa karo Samaso. Iya. Arep piyayi anu blaster ning ya nyatane nembang ya apik. Oh apik apa pokoke nek blaster apik, Mas. Oh. Apa wae? Upamane blasteran deruk karo puter. Dadine apa? Dadine? Cubuk. Apa? Cubuk. Cubuk ki apa? Cubuk ngono kae Mas ya. Heeh. Empret-empretmu kuwi. Kok empret? Iya. Nah, wis apik. Pancen ya blasteran ki mesti apik. Iya. Ayo dilanjutke Mas Seono. Sinten, Mas? Ya iki ana panuwunan podang kuning. Oh iya. Podang kuning diaturake gentenan dioplos. Podang kuninge men Mbak Ika. Oh iya, Mbak Ika podang kuning. Kok dioplos. Manuk yang dioplos-oplos ra iso mah. Katrak. Bubuh. Kok ya ora alon kok anjlok lah. Apa? Ayo kok piyayi bregas ki ngono kuwi. Langkae tegap. Pengen bregas? Nggih. Niku dahar pisang. Arep dahar pisang, Pak? Aku wis kok mau. Empun. Ayo tak nehi meneh. Jenengan sangu, Pak? Sangu. Ndak darani ngapusi. Saiki nek ngene kene. Kami semono sih. Semono bengkong ya sesuk gigit ya. Ayo nek gedang ya bengkong. Empuk Iya. Doyan ra? Lah ampun mau pun mangan kok. Tanduk. Ora ndak kokean. Ndak kokean. Ora apa-apa. Ora apik nek kokean. Ora wae, Pak. Ora. Napa lho, Mbak? Cantik Kabeh-kabeh kok cantik. Aku geleman kok. Hah? Aduh, nyaman cawe doke apik-apik kok. Nek lanang-lanang ngene iki apa? Ya nek wedok seneng ya sih. Iya. Wedok ki ana ngese. Ono ngese, marake pripun? Marake ra ngantuk ning ya marake liar-liar. Wis to nembang to? Nggih. Ngetke pipimu ki wis. Napa pipi? Ora iso kecer. Ya ora. Pipi kok kecer iki juga pipi apa? Tak temu Mas pilus, pipi halus kan lho Mas. Panganan ya pilus iki. Ya mangga, Mbak. Ika podang kuning. Ya diaturake. Natyan wujud temong peksi. Ajan wujud mau manuk ya ta? Nggih. Neno. Alus manis toremra ati kaya penyanyi rock kowe iki. Lah pripun to? Ambek ya. Kurang demes. Neno yo. Goleki si podang kuning Neno
neno nyanding bisa dadi tombo ya esok awan monggo ya esok awan nek omah wis ora krasa keluyuran nganggo goleki sing sayang
Ya nek ketok kaya atine seneng banget nek kaya muni wayangan ngono iso gonta-ganti sindek. Kanjeng nggih Kanjeng. Mupuk yuswa. Wow. Mupuk yuswa piye? Maksude yuswamu piye? Subur. Oh, iya. Nggih ben sehat gitu, Mas. Ning omah men bunek. Iya. Oh, sakniki mah mboten bunek. Agak ora bunek. Bojo kula dereng mulih, Mas. Bojomu nendi? Jakarta. Ngopo ning Jakarta kok bojone datane Jakarta barang? Lho, tilik anak. Oh, ya syukur ya ora apa-apa tilik anak kok ora usah diarep-arep ngono. Oh, mboten. Ngono anake kok. Nggih. Wong kaya niku ki nek ditinggal bojo malah senenge ra jamak-jamak. Wah, nggih mboten, Mas. Mboten. Tetep kula niku setia. Oh, ya syukur. Arep didepi kaya ngono, tetep setia. Setia karo bojone. Anjir. Ya syukur kuwi sing wong lanang sing apik ngono kuwi. Upama niki ya do setia, kula ya setia. Maksudnya? Setia. Maksudnya setia piye? Kok iki go setia aku ya setia iki. Setia le seduluran. Oh iya syukur. Kekancan ya. Niku penting ngono kuwi ya. Anjir, akeh sraunge, akeh rezekine, tur marai sehat awake. Nah, Ngene saya iso subur kaya Tatin. Nah, kuwi ku mergo seneng. wong nggih. Bapak Kades Condong Catur. Oh iya, nyuwun gubuk asmara. Oh nggih, nyuwun pangestunipun kagem pangestunipun Pak Reno Chandra Sangaji. Oh ya Pak Reno. Iya, matur sembah nuwun. Ayo Nes diaturake Mbak Agnes gubuk asmara iki ya pas. Ya, panyuwunan yono sing guduk gubuk asmara. Gubuk kok guduk. Gubuk. Gubuke omah cilik dadi Elis Iksoe ya cilik. Sapa? Soale jenenge Agnes Monica ya. Oh ngarani ngawur kok. Iya, iya Nes. Campur simbah. Dah. Ya Pak De po Om ngono. Nek simbahku ya ketuwan. Ajare wis 52. Lho 52 nek diwalik angkane selawe lho Mas. Oh diwalik angkane jenenge ra gelem. Niku gigike pun habis. Lho, habis ki mergo kuwi kikis, terkikis oleh suatu makanan. Napa? Napa? Ya mangan apa-apa kuwi kok. Ora apa-apa rasa mikir untu wae. Anggonmu isih ngono ya tok jiret-jiret ra karuan. Iki ben apik. Dikawat kok kaya demo diteteki ya. Leki kawat. Aduh nek guyu mak celirit ngono enak. Mak bocah karo gelungane gedhe gelungane. Yo ben. Cilik jan. Cilik kae. Heeh, kesit. Kesit piye? Apa Si kecil ning kesit. Sik kesit napa nih? Kesit irit. Keset napa kesit? Kesit irit. Kowe ki aja aeng-aeng. Karo simbah kok ngomongke bangsa keset. Kula ngertine keset. Simbah ki wis ora mengenal kaya ngono. Lah pun mboten keset. Heh, Pun mboten keset. wis ora. Lentur. Simbahe nek jak omong keset pikirane bingung. Bingung. Iki bocah kok ngerti keset. Lha ya ora apa. Tegese keset ki apik. Lho kok meng apik iki piye? Engko nek mun elek dadi akeh banget, Mas. Wis sing apik wae. Iya. Yes. Manut. Piye? Main mau ya? Hah? Kita dolan-dolan. Kemana? Kaliurang? Ngapain? Lihat pemandangan ya? Enggak, beli jadah. Kita lihat pemandangan. Apa ke Emogiri? Waduh. Kok Beli ngomong apa? Makam. beli makam. Loh, makam raja-raja. Ah iya. Aku nang kono kami beli nang Kaliurang beli jatah nang Mogiri beli makam. Nggo makamke kowe iki apa? Mboten Mas, kula ten rikoni jaga sak sapa pesen liwat aku ya. Oh, kowe jaga nang Nggih. Oh, ya syukur. Nggo Jeneng pesen sampe. apa? Nggih. Nggih, ngoten. Ayo nak. Ana endi? Nek didepit cilik-cilikan ngene iki lah ya aku ki mbiyen senengane ya semene-mene iki kok. Nggih, ben umure dawa. Aja. Nggih. Aku ki najan weruh wong cendhek ning aku iso dawa dhewe. Napa? Tegese dawa atine. Oh. Iso nimbang-nimbang. Liyane Aliyane ku urusan kuwi no, kowe aja tak urus.
Kuwi ben dolan sak walang-walang sak karepe. Dawa karepe ora karepe. Wis pinter kowe iki. Nek kok arep memperjerumuskan aku ya. Lah mboten kok kula Aku takon. wis wong jujur ya. Oh iya. Ya, mangga. Ya. Nggih. Gubuk asmara ne. Nggih, bawani nggih. Heeh. Cendik gubuke. Aja minggir-minggir ndak kecemplung sawah. Kula dadi lali ya cedak jenengan. Pancen aku ki sok nglalekke sak kabehe. Mergo aku kuwi isih turuning bapak mbokku. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Suara melok tenan. Kecilik kaya wis. Ya cilik wis nyanyi wis nembang kok ya. Yo tak gendong cilikane. sakniki kok digendong Lho, we. sakniki digendong Gendong endi? kula senenge ngarep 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 ana plantrange. nggih pundi Ndak kena setang. setange Wong kon nggawa pit e kok. Mburi wae ya. Ning mburi ana piring. kok ngewohke lho Ayo ya, ayo. Gitu. Gemeske wae saya. Ya ora. Seksi. Ini seksi nyata. Sesuai gemeske wong iki. Edan. Ora anak aku kaya kepengin ngantemi nak. Saingan memang gitu kalau saingan. Memang gitu. Saingan ngopo? Yang sehat aja lah, jangan teman-teman. Milih sapa no? Milih sing nom apa sing tuwa no? Napa nih? Ana wae kene. Iki terus terang wae mbangane engko ana getih lambah-lambah nang kene. Keras juan kok ana getih lambah-lambahe. Nek nganti dadi Bondayuda, Waduh. walah alah. Ya mesti milih kowe ya. Ha iya. Wis muni gemes karo kowe kok. Ha iya. Ya bejane dhewe-dhewe. Ya terus kena wong aku ya wis sepuh kok. Lingsam yen mutan. Ayo nak izin yo nek kalingan nang gubuk kae to nak. Nggih. Penak nggih, Mbah. Ambo. Silir ngono lho nang gubuk. Ayo awane siling. Oh, kowe tau nang gubuk ta Agnes? Kowe nganti cemplung wae ya. Hah? Tak dosok kecemplung. Jemek kepak lendut tok. Tetep mas-mas lendute dilangi ngono kan. Edan ana. Terus atus. Aku terus ngrusaki tanduran to kae. Lah, Lah, terus kena ndak lali. piye to? Lelampahan kang wuri tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya, jogeti Mbak Siono. Sendiko. Yen liwat aku kelingan
Piye kok malah kaya wong bingung iki. Piye? Apa ya, Mbah? Keserono. Apa nih? Lah mung gejroske. Le nyodok. Keserem. Tapi nak. Sedengan. Pun nggih, Mbah. Iya. Sesuk meleh. Tenane. Ya, tak tunggu dong. Waduh. Ditunggu nanti Gubuk Asmara. Tunggu nek ana ling undang kok. Ya ora ngundang ya ora ketemu ya. Ora ketemu ya. Ini ora apa-apa. Iya. Wis kesit esuk ya. Lah iki saka mboko anggene apa-apa parani. Parani, Mbah. Iya. Ya matur sembah nuwun, Mbak Agnes. Ya. Kurang piro, Mak? Wah, iki nek dituruti ya engko arep dipara-para nggon limbuk anu gara-gara ya nak. Ya. Aja nganti kesuwen. Saiki genti Mbak Ayu Purwalestari. Ya, sing iso lungiting asmara. Ya. Oh, lusan. Lungit. Sing piye siji apa? Sing tau dikanuke lho, dinyanyekke. Hah? Lingsir wengi. Mas, lingsir wengi. Lingsir wengi ketemu lungiting asmara. Mas aku watone lekop. Nggih, Mas. Niku tembang, Mas. Nggih. Oh iya, ya lingsir wengi ora apa-apa. Ya. Lingsir wengi mau. Wah, njaluk didukke ta. Heeh, kaya apa kae? Edan. Nyilih dongkrake. Lah, Pakde. apa ngate? Aku tulungono to ya. Kok kebut-kebut. Lah piye? Iki karo pertunjukan rasa geget. Lah ngapa? Iya. Ora sawet kira bojone. Aku wis seduluran kok karo bojone. Oh, iya. Dadi saling pengertian. Nggih, bojo kula nika ampun jinak. Oh, tok kroto wae. Kok bojo kok dikroto ya. Awak bojo kok jinak ya apa ta? Iya. Ya sing apik, sakniki pun sae. Iki wis ora macem-macem Mbak Ayu iki lagi nggerbini. Ngerti aku. Full. Kok ngerti? Sing ngandani sapa? Gini ya. Hah? Seorang perempuan Heeh. itu lu kalau hamil pasti ada perubahan baik tubuh maupun wajah. Oh. Nek awakku piye? Seger. Hah? Seger do. Ora garing ngono lho, Nggih. Seger. Lah ya kan biyen rak ya semene iki to ya. Lah nek mbiyen membengkak. Lah saiki piye? Iki lemu ning kenceng. Oh. Cirine wong meteng iki lemu ning kenceng. Heeh. Nek Wajah. heeh, wajah. Kene mesti mining-mining, Mas. Oh. Nek ra dikeplaki bojone. Ora ya? Ya ora kok ya. Ora kok dikeplaki iki ya. Ya wis muga-muga sesuk bayine dadi sing lanang ya saleh. Amin. Wedok salehah. Amin. Ya. Lah kok dadak nangis barang apa? Ora nangis iki ternyuh saka ati. Oh. Ati iki nggone ngendi to? Wah, tuh nyaing iki. Jero ene no. Ya ora apa-apa ya diwangsuli wong kuwi takon kok ora Lah diwangsuli. iya kok nunjuk kene iki atine ngendi? Nek nggonmu ngendi ya? Hah? Nek nggonmu ngendi? Lah aku ora ngerti mula tekon. Lah saiki delok-delokan apa piye? Hah? Delok-delokan apa? Ati. Ayo ora ketok kok ya. Ati iki ning ngendi? Ampun. Lho piye? Ning jero dodo. Oh ning jero dodo. Dodo ki ngendi ngono? Ya aja mangkel to ya. Ora mangkel. Ndak cepet tuwa. Ngece iki jake wis tuwa cepet tuwa. Ya wis tuwa tambah tuwa. Ya, matur nuwun, Nok. Heeh. Ngapa lho? Ngelak. Hah? Ngelak ya ngombe. Engko wis dilingkir karo bojomu. Oh, tak elinge apa piye? Ora asa kowe sok gebanteren gembrojo kok glagepen. Glagepen awak sak gelase. Alah, Kebrojok. gembrojok tanpa laraban. Nyilingke iki ya biasa wae sak derma. Iya. Kok gembrojok. Aku kae kokean. Oh. Lah nek ora njaluk akeh ora gelem.
Kare kurang akeh. Lah terus piye? Kowe iki ngene lho, Jak. Piye? Sesuk kaya perenjak persis iki. Lah piye ta? Kowe iki nek karo iki aku seneng ngrungokke. Mergane sing wedok kaya mbok perenjak jaman semono, kowe kaya Basiya. Kowe omongane ya ming tredhak-tredhok ngono kuwi. Iya. Rasa lender-lender. Ora. Wong mesti rasa kok ngono loro kok. Oh iya. Anta? Nek loro ki mesti rasa apa piye? Ya rasa apa-apa kuwi. Siji, ijen ra kuat disengkuyung wong loro. Upama kowe karo garwamu. Heeh. Kowe nek garwamu le nyambut gawe ra kuat, kowe kudu bantu. Aku bantu ngapa? Nyambut gawe. Aku kudu nyambut gawe. Nek aku wegah. Aku ya wegah. Lah ngapa? Ya gelem sithik-sithik. Oh, sithik-sithik. Ya? Ya. Nyambut gawe ku ora kudu melu nyurung gerobak ora. Ya kesel no ya. Wis gak nembange. Apa-apa tekoke. Lah kok nek ora omong-omongan kok ndarani aku sombong. Heeh ya. Lah iya. Ya ngono. Lah ya ta ya. Dibawani. Dibawani lho. Bawane napa? Lah sakermu. Ya ada. Mesti hamil iki mesti ngono kuwi. Piye? Rada mlatrok. Hah? Apane? Soale nek jarikan ki ditaleni. Lah kepiye to? Rada kemlotrokan. Lotrok ora ya. Oh ya mripatku siwer. Kok diobatke? Gak bawa rasa diobati. Wah. Bawane napa nggih, Pak? Ya manut karo kowe. Ya. Oh, Pangkur Semarangan. Semarangan. Sing mentit kae to no. Nggih. Seneng aku. Senang. Ya. Mingkar mingkurengu kara Wis ra mulih aku. Napa? Omahku disita. Lah kok iso? Darani apa? Ora. Akhirnya mergo suarane ayu terus. Oh ya suarane ayu kuwi kok Mas sejatine sejujur-jujurnya. Waduh. Karena karenan marti Manut suaramu nek munggah. Oh ngono. Ha iya tangane iki kena dayane swara. Lah kok nggone ngene barang? Ulus mlaku kok. Ya. Sukses. Pas tanjakan ya, tekan. Iki se. Wis sing ana tanjakane to? Wis ya. Tak surung no. Kowe nek ming urip dhewe nang omah ki terus ngombe ayu, dene no nembang-nembang. Wah wis kaya
Bahagia. Wah, anu sok nggonmu tak pasangi son wae. Lah piye to? Kowe nyanyi nang omah, sone nang nggonku ngono ya. Lawan Tenan kabele dawa banget. Hah? entek kabel Imogiri piro kok karo kuwi? Model anu, Mas. apa? Brik waras kali, Mas. Nggo waras sekarang nggo kabel, Mas. Kabel kok cendhek. Aku nek cendhek duwe nang omah. Saiki iki modele streaming. Ya. Ora sanggo kabel-kabel ya. Nek langsung ki nek tanggapan nek ora kok. Ya mbok delok dhewe wae. Nek delok dhewe ra seneng. Aku senenge delok-delokan kok. Kok delok-delokan? Tegese aku dhewe tak delok dhewe no. Kuwi dienggo ngoreksi kaya seliramu nek nembang ya tok delok meneh. Ngene ya. Weh ngono ya welinge simbah. iya. Wis tukokno mbako nang pasar kok ya. Ya. Sinuba Sinukarta Mrekretarta pakartining ilmu Kang tumrap kan tumrap neng tanah Jawa agama agama ageming haji ya. Kuwi mau apa tembange mau? Iya. Sing arep ditibake mau? lunge tengah Heeh, sing mau apa jenenge kowe nembang mau lho. Ya, monggo. Ya.
Nganti lali nek ayo ki meteng enom terus joget begijikan. Ning untunge iso urut nggih, Mas. Iya, ya ora apa-apa. Urut piye maksude? Lek do gerbini kuwi. Ha iya. Nak bareng rombongan drum band kabeh. Ora rombongan drum band, aku sing cilaka, sing ngindeni aku sapa? Ah iya. Iya iya. Iki gentenan kaya iki ana sing wis cuti arep nglairke. Iya. Mbak Orisa. Sesuk ganti Mbak Ayu. Iya, ngono ya. Heeh. Ki Prastiwi ya iso ana tanda-tanda. Hah? Tanda-tanda no sampean wis sembrono. Gerbini arep meteng Prastiwi iki. Nek kono gedhe sikik terus kimpes kok. Sapa? Prastiwi kok kuwi ora meteng busung. Iya. Iya. Kula mboten nggih. Heeh, Mbak Tatin ayo sing terakhir iki ya anyunan fragmen saking panjenengane potong rambut Uun. Oh iya, depan Kitvan. Oh iya. Potong rambut Nur. Uun kok Nur. Potongane apike tau motong aku ya kepenerane. Iya, tak rono meneh ah. Tak potong aku. Iya. Apik ya, Mak. Iya ora ming sumbar tok. Iya ning nyatane ya potongane apik. Ayo Tin. Ya. Nggih, Pak. Kowe dadi suminten ten Mas Broto ya sakanane kuwi wujude kaya ngono ya wis tampanan. Ra apa ya? Hah? Ngene iki ra apa ya? Ya aku jane milih liyane nek ana liyane. Liyane. Wis ditemu wong liyane. Wis Liyane luwih elek ya. Hah? Liyane luwih elek. Luwih elek. Ya wis paling apik aku kok. Ah, oh menang-menang si ana iki dek enom dapuane ora mung den Mas Broto. Oh. Lah napa? Angling Garmo ya. Angling Garmo. Oh. Dadi meriwes. Meriwes putih. Meliwes kok meriwes. Meriwes. Meliwes apa meriwes? Meriwes putih. Oh. Berarti ngerti bahasane kewan ngerti ya? Ya iso. Iso.
Kayak cecak ngono kae ya ngerti. Ngerti. Terus pitikna ya ngerti. Ngerti. Lah nek pitik do petok-petok ngono ngapa? Petok-petok ana sing ngendhok. Oh nek kukuruyuk, Ana le gelut. nek Kukuruyuk ki mangan. mangan, nek cecak ngono kae. Cecok. Paham le. Kuwi ngapa? Heh? Tandane ngapa? Omong apa? Padha tresno trinesna. Oh, berarti aku kok kayak cecak ngono ya. Heh? Aku. Nek cecak ki cilik. Lah iki apa tekek? Aku ora lho. Apa Ora cecak ngarani. cilik ya? Semono kok tekek kuwi komodo. Ya ora mana modho kegeden sing sedengan wae biawak ya. Saya elek, Mas. Ya yo mangga. Ya. Ya, Mbak, tadi karo Mas e ana tutuk Wah langsung iki. Den Mas, Opo? kok jenengan memelas ngenten niku? Sik gah bubar. Don Mas Broto iki karo sing apik ya. Den Mas, opo? Kok Ya, kaya iki. anake anu ki. Biasane ra krungu, dadi tak sengkake. Ora ya sing ngantep opo? Iki sapa? Ngono kok wangun. Aku Subroto. Iki cedak ngene Pak Dayat lho. Eh? Cedak ngene Pak Dayat ki tokoh ketoprak ampuh. Mula aku ra wani nirokke. Ndak kleru. Ora apa-apa, Mas. Kae pepudanku sih. Awamin Framen ngene iku nek kleru panjenengane mesti bener-benerke. Kok nek bener mah ngundang Pak Dayat ya. Ha iya nek arep ketoprak apik malah ngundang Pak Dayat ora kok ngundang kowe. Yo. Den Mas, Oh. Den Mas Broto kok picak. Dundang kok ora mandek. kok melayak-yakan lho. Den Mas. Ah kaya kowe kaya buk kok. Lah ya kan nyelok kesik lho. Kaya Den Mas dadi ngerti lek kumlawe. Oh nyegat tangane kok nyegat. Yo njaluk. Ya kudune ngrungokke sik kupinge dijer. Oh, yo. Gamelane cangkemku wae ndak kanca-kanca kesel. Ya, kok gedawan to, Mas? Apa ta? Ah didudut deh. Wirane kok. Ngene Kok kaya wong anyar lagi malah. Ha wis dibrotone ya wis sak 6 Den Mas. Ceplok pesowi. Suminten. Suminten. Inggih kula suminten Den Mas. Kok maju terus remote-mu iki. Lah panjenengan mboten maju ya kula sing maju to nggih. Kok nganceng lho. Napa nih sing ngajeng napa? Remote Remote napa? Kula mboten betah remote. ora nggowo. Mboten panjenengan ta ingkang betah? Hah? Mbak kula PJT. Apa? Iya. Panjenengan betah mboten? Aku nggowo. Ning ora saben wong iso mijet. Lah kula mbok tak mijet kula pengen mijet e. Iya, so. Pripun Den Mas? Kok dicekeli asik ten pundi? Ora sanggo guneman. Lah, Langsung pijet ngono. langsung pijet nggih mosok ya ora nganggo. Siarane cetok-cetok. Cok. Kirana, sinten? Panjenengan ingkang mrika. Kowe iki putrane Warok Inggih. sing digdaya Setri Mampura. Iso mrasto brandal saka gunung Klothok. Gunung pundi? Klothok. Nika gunung napa? Gunung Apa? Gunung Kadia bersama karya. Panjenengan menika ndelokke napa to Den Mas? Kowe ngundelokke Gunung Klothok. Nek umami jagongan napa apa-apa anak nggih raine napa wajahe basa Indonesiane sing dimatke ora ngematke liyane. Aku kudu ngematke apa? Indomaret kundelmu nggih. Aja doa. Iki ketoprak tenanan aja do diganggu ya. Den Mas, Apa? kula langsung mawon nggih.
Piye? Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Aku ora tok kandhani, aku wis pirsa. Napa inggih? Mergo aku kroyo-royo tengah alas dalan gunung tak unggahi, mergo aku ditundung karo Kanjeng Rama, mergo aku ora gelem arep dituke sliramu ten. Ing menapa panjenengan boten kersa kalian kula to Den Mas? Mergane aku kuwi durung cukup umurku. Menapa inggih panjenengan yuswa pinten to? Yuswaku wis 17 taun. 17 taun ki wayahe adu. Wayahe didu. Adu gambar kok piye? Adu maksudnya Dan Mas Broto kok adu gambar. uwel. Cilik. Uwel apa? Jenengan seneng uwel. Mul Uwel adu gambar diplek. timbul barang iki mesti kulon praga iki. Lah ya jan hooh. Ngerti wul. Ya, Den Mas, kowe tak eling. kula menika kirang menapa to? Kok panjenengan Kowe boten kok kersa ora kalian apa. kula? Ayu ya ayu. Nggih. Ha, toh. Lemu ya turah, ya toh? Lah iki mulane kula kan empuk enten lho. Apa arep golek sing cilik-cilik ben atos ngono? Ora. Aku ki bangsa empuk-empukan wis ora seneng. Lah panjenengan seneng ingkang kados pundi? Senengku kuwi bangsa Apa kok tangane ngene-ngene? nek kenyil-kenyil ki apa Mas basane? Ayo sing empuk ngono. Ya sing empuk. Sing empuk. Iya. Kula kurang empuk pripun to Den Mas? Mbok Lah, jajal, lah, kok- mbok jajal dicekel. Apa? Madebrono? Siap. Napa? Padha tenan to. Apane? Padha pripun to Den Mas? Mburi ngarep kok padha. Bingung aku. Panjenengan Iki sing mergane aku ora tresna mergo ngarep mburi padha. ngarep mburi padha menika tandane sangune akeh. Jenengan ajeng milih ngarep kena, milih mburi ya kena. Modar kowe. Iki semunten ya kaya ngene iki nek wong lagi gandrung. Ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli perange nuklir. Napa ngajeng kene? Nuklir. Endi nuklir endi? Wis to, tak elingke to. Sing ana- Aja merambat-merambat tekan. Lah panjenengan menika ngacung-ngacung lho. Subrata kuwi nek tok pancing-pancing tengah wengi ngene iki. Napa? Iso Ajeng napa? ngloso aku stroke lho. Lah kenging menapa kok stroke? Ngampet. Ngampet napa? Mbok boten sah diampet. Wong ya wis diselenggarake mbok ki endang ngono lho. Iki acara apa kok diselenggarake kuwi? Maksudnya ki wong ya wis dimanggake carane wong madang ki monggo menika dipun rahapi nggari mangan ngono lho. Nganggo sendok ora? Ora sah. Aku seneng nek nganggo tangan. Wah, edan iki. Edan. Seminten kecrek tenan iki. Ya apa? Templekan demit ngendi ngono lho. Lah yo nek dahar lek nganggo tangan kan eco bawane ndulang ya langsung nang kene, langsung nganggo tanganku ngono lho. Nyenggo lambeku. Yang kena untukku. Menika lagi lambe durung liyane. Iya, ya eling. Purun nggih. Ojo. Purun nggih Ngene Den wae. Mas. Kowe tak anggap sedulur. Mboten, kula sedulure pun akeh. Ora, ning sedulur sing khusus. Khusus pripun? Khusus iki tegese kowe njaluk apa-apa aku ya tak nehi. Tenang? Tenan. Kula nyuwun setunggal. Apa? Jenengan dados bojo kula. Kuwi sing aku ra setuju. Lah kene kok ora setuju. Awang seduluran kok pek bojo. Aja kaya Ya ora apa-apa saiki wis wayahe sedulur dadi bojo iki ya akeh. apa? Heeh. Ya lho lakon iki piye jane iki? Mas Geter melok barang Mas Geter. Nek gelem nyalai prosedur. Nek ra gelem kok ora eman ning kaya piye? Ya Jenengan dereng nyobi kok nggih Den Mas. Umpami sampun nyobi mengke bakal tuman. Mang cobi riyin mboten sak aja muni ora-ora nek urung jajal ki. ora.
Ora tenan to. Aku ki putrane Adipati Trenggalek. Kula ngertos Panjenengan panjenengan wanita tak tresnani ku ora iso. Dan mboten saged nek kali liyane monggo nek kalian kula mbok dicoba riyin. Kaya tuku pit. Lah kula dipadhake pit ya ora apa-apa wis. Wah, lah kok apa-apa gelem ki kepiye? Lah nggih wong kula ya tresna tenan lho kalian panjenengan menika pripun to nggih? Mas Dayat niki lho le marai. Ora Kok apa-apa. kula? Heh, Purun nggih. ora. Napa kudu tak tembangke? Tembang. Nanging ora tresna. Lah kok Tak mboten rungokke kuping tengen metu kiwa tak lebokke ngendi ya? Sak metune. leboke ngendi? Kuping. Kuping? Wes nebang. Kaya nyoto kowe iso ndudut atiku. Tak tresnani. Kekarane wong akrami. Pripun Den Mas? Anu kemenggoan. Dudu bondo, dudu rupa lho Den Mas. Iya, Panjenengan mbok purun to kalian kula. dirangkul. Kula iki ngelak lho. Eh, Ngelak. awis nggawa jare. Ngelak maksudnya ngelak. Ngelak napa nggih istilahnya niku? Lah nek ngelake ora diistilahke kuwi tetep ngelak iki kudu dombeni. Lah nggih kula ning sing ngombeni kudu panjenengan. Dimiki. Aku nang omahe kur nganggo kendhi. Lah nggih kula ngangge kendine jenengan Gelem purun. Lah pripun ta jenengan duwene kendi ta ten ngomah? Kula ora duwe kendi lho. Jenengan kendine cilik apa gedhe? Lah aku ra sida kok kendhi aku. Lah kenapa? Lah napa? Aku nganggo semprotan manuk. Lah terus Dadi nek aku crit. Crit. lah kula dicriti. Lah ra Den Mas mbok jajal apa? Jajal Mas. kowe aja gawe pengening penonton ya. Kok pengen penonton lho? Istilah. Sing Panjenengan ora ngerti ndarani Subroto ki geleman. lah kula rak nggih manut panjenengan mboten gadah kendi, gadahe crit. Lah kula nggih pengen Pestulan anak-anak. Crit. pistulan. Sing dienggo nyemprot manuk, crit. Lah nggih kula diceriti purun. Ora. Aku nek ngombe nganggo keran. Lah terus Cuk grojok. kerajak mangke nek kula teles pripun? Aduh piye ya? Tak pepe. Kaya padake pakaian lho. Lho, kowe ora yo nganggo pakaian to? Lah nggih ngagem nek mboten nggih nek pas berdua ten kasur nika mboten. Kasur. Lah ketoprak aku ngomongke kasur. Lah nggih nek bebojoan nggih asing ten Kaya pundi wong to? tukang sulam bantal iki. Mboten nek panjenengan asing bebojoan lak nggih ten mriku warai. Kula Iya. niku kan pengen dados bojone panjenengan ngoten lho Den Mas. Jenengan niku maksud mboten to? Ya maksud nek kula maksud. Lah nek maksud lak ya njok nek ana kaya ngene iki mbok gek ndang ngono lho. Tasah jual mahal dadi wong lanang iki. Aku ki ora jual mahal. Neng delengen to. Deleng apa? Para kawula do nonton awake dhewe. Ora peduli wong, sepenting kula kalian panjenengan. Wis dantenan nek iki. Kula nggih. Gelem disulihke apa? Sapa ya? Sinten boten kula nadyan to elek ning tresna kalian panjenengan tenanan lho. Tak etukke wanda wae apa? Aku karo Wanda wis tau, gak. Oh ya aku ya gemah nek wis tau kono. Edan. Edan. Loh, maksudnya kula iki Egal. mriki lho Den Mas, tak jelaske. Aku Broto putra Adipati kaya kono arep Perwanda. Gal. jenengan ampun salah topo riyen to. Kula niku rak kancane kalian Wanda iki
lek nyambut gawe bebarengan kula pun tau kalih wanda niki mangkat bareng tau ngenten lho. Wong lanang karo wong wedok. Kuwi nek apa-apa bareng kuwi Nggih. mengko akhire dadi telu. Lah kok telu? Loro kok dadi telu iki piye? Orang do to. Kok dadi telu? Telu sing siji setan. Lah setan endi? Setan godhog. Kuwi Sabtu momo ing anggamu lan anggone sing tok jak. Lah ning kula nek kalian wanda mboten menika lho Den Mas. Ora bakal ana setan, wondoe kaya setan kok. Kuwi dadi kowe setan kowe gelem. Namung ngati mawi Ya kowe iki duweni isin to. Kowe iki wanita, dienggo patuladan para wanita. Nek sing ora ngerti ngono iki kowe kaya kena digojok to sama. Akine entek kaya iki. Pak kula niku mangertos nek kula menika wong wedok. Akine sound system entek kok. Suara kodak. Saka kowe iki dadi patuladan Sesuk anteng do turu bareng. Dadi kerinan. Ya ayo turu. Pengen bubuk bareng? Ora. Ya kuwi sing tak ajab. Ayo. Ya bareng kowe nang kono cedhake Wanda. Aku tak kene. Terima. Jenengan karo sapa? Prastiwi kok. Jenengan purun kalih Bu. Hah? Kalih Ibu purun. Ra apa sing ora akeh tuntutan kok. Lah kula nuntut napa lho? Kula mboten nuntut panjenengan, kula namung nuntut panjenengan nika gelem ming kuwi tok. Ya. Wah, lho, piye iki kok ya? Yen ngono kekarepmu aku ora bisa nampa. Wah. Loh, panjenengan menika kados pundi? Jarene iya, nek iya iki ya gelem. Tegese aku iya ki nek ngono karepmu aku ora. Lho, lah terus kula pripun? Ora usah diteruske. Lah nanggung lho. Nanggung baleni kok bengi. Mengko bengi ana sing nanggap apa piye? To be continuous. Apa kuwi? Apa? Disambung sesuk. Bersambung. Ah. Ya mah aku pengine saiki. Wah, dandan anak iki. Bawane sumuk. Nek sumuk kula copotke napa? Alah, omong apa-apa kok ya manut. Piye sitraksi? Takon citraksi barang iki piye? Tobat aku. Tobat. Luput pisan. Ah, kemrungsung ya luput kok. Kena pisan. Sepinten? Kula Den Mas. Ojo kaya. Lah kados pundi? Teruske tembange. Yen gampang luwe gampang. Kok kaya munyuk to iki malah. Munyuk piye? Lah yang dicekel iki ra ya meneng wae kok malah rupane kaya munyuk lho. Lah kowe iki tresno nyekel kok nganggo kuku. Dadi diremet ngono. Oh, Lah. pingget kabeh. Lah saking gemese wong ket mau dicekel kok ya ngele ra umum lho, wong dicekel wae mbok manut. Nah, ngono kuwi lho, kene iki. Kene. Nek ngono. Plek ngono. Nah. Piye rasane? Penak ora? Piye? Piye? Tak nyekel mburi mak. Ngono to. Ngopo kuwi? Aku iki Kowe rong obat dari. kabeh kok. Kok ndredeg kok ngenggon. Mboten lho, nek kok iki saking kula saking dredege dadi nek rasane ngoten niku. Mboten meng niku. Aku nek cara knalpot blombongan kok. Dadi dicekel ki mak. Getar di silent. Tak rasane dhewe. Aja kaya ngono to.
yen angel aku dadi mbayangke nek wong yang-yangan tenan piye ya ning lanang ngrangkul sing wedokne Kowe lak kon bayangke to, Mas. Aku ki tau. apa tau piye kok urus itu kok wis guyu lho Tak cekel. Mbak Ndrut. apa kuwi Aku terus mlayu. lah ngapa Golek nggon sepi. Wis Mas lakon. Rasa bayangke. mesti raine isin kae Empun to. ya ora masuk ya langsung ditakoni piye ya ayo Mas, nek bayangke niku sing sederhana mancing nek digondhol ngono wae. piye tan kena panjenengan menika mbok ora ngece lho aku ora ngece. Ana tetembuhan mbok aja ngece, mbok aja ngece. wong iki kula ora ndredeg kok jenengan ngendikane ndredeg sing ndredeg jan anu jenengan dhewe Ora nek iki mau terus terang kowe. lah kula boten lho Den Mas napa jenengan ki delok tangan Ora ngene iki. aku kro Alah, jari emak ini angel lah. lah Temak ndret. Aku terus kesetrum mak. Put. lah kula ya dempek ngene jenengan yo mandrendret ki Ra, nggonku kemantrut. Wes ah. tan kena yo rampoke tin Rampoke diajeng. pankena ati numbas ndret arata ya Wis ya. boten Aja ngoyak. panjenengan kedang joget kalian kula Ya, nek mung joget wis tak turuti. Nek joget ke sliramu aku wis ora iso. lah kenging menapa mergane si ana wis ora iso joget Ora. Aku wis kagol sik. napa tangane kan isih krasa le mandrendret Ayo kuwi. kok aja ngene Gringingen. golek pas ana sing nyuwun dadi ati nggih monggo wonten Ya, sing nyuwun hati-hati. ya Ayo ten. ising kaya ngapun mangetane malah
Ayo. Matur suwun. Masih ana Mbak Tatin. Ya. Iki wektune engko ndak saya ngoyak. Ya. Ayo diteruske dhisik critane, Mak. Iya. Mengko ndak kepedhot dalan ya, Nak. Ya, ayo Mak tak derekake. Ayo, Nggih.